Sebelang Byakungan, acara sebelang Byakungan. Ojo kali dawa. Mama apa? Kari. Bu mboten ngantuk. Jagat dewa istu jagat yumane raja dewaku. Wis dateng tak pundi awadening aku dadi adipati menak sedulur sing ngragemi ana benar aja sampai ono tukaran nang ring grup iki ya. Jadi harus komunikasi yang baik ya, komunikasi yang baik. Oke. Kesuwun ya Bang Dewa, kesuwun ya. Kesuwun. Ya. Abot sanggane ngemban gawe. Ya kanca, ya dulur. Aku iki wis 15 tahun ora ndaduk kaya kene kuwi. Aja kok guyu to, Rek. Isi. Pamane pantus sisa-sisa. Ya, makasih ya juga ada. Ya. Musapa Banyuwangi ya. Sing isine bengi iki Besok Rito jam 3 mulai lepis. Sumpah Hendrawina sing isine acaranya panjang ya, sampai malam ya, mungkin sampai jam 12. Yaiku Suryadi nguri-nguri iki nang Byakungan iki, Byakungan. jaman kala semono Acara sebelang Byakungan. sing Ya, The Mystic. Wono The sebelah Mystic ritual sebelang Byakungan ya. Desa Byakungan kene kalisa ing sambil kala Mulai sore wis lep. aja nemu beda Lurai Byakungan ya. Paling ngono YouTuber kang mlebu nang kene ya. YouTuber sing ono jenenge suwene mulai iki lep aku pertama ya. Mulai lep pertama. Ya. Aku ki ninggal garwaku ora weruh. Aku dolan apene. Aku mblusuk jajah desa Milangkori sing isine ana ing desa Byakungan. Ben ra roh. Kok nek kuwi roh. Salam untuk Nopi ya, Nopi. Ora karo Santi, makasih nggih. Iki suarane keras soal iki. Ono parane jauh Bali ya. Kayak musiknya mak pakai Bali ya. Ono ngene ora oleh. Ngene. Loh, atine ndi? Dolan to, Dek. Ning gene kanca. Wes ora bali. Kowe dolan-dolan ngalor-ngalor jebule kidul. Jane kula niki wong lanang sing paling jujur. Sak donya iki kula niki sing jujur. Terusno lek rasane aku ngono kuwi. Jangan mojo dulu. Kecok banget. Iki wis cerewet teko. Rewet. Lambemu sebelum kita. Ngene iki mangkene lek ndek bojo ora katinggian teng ngono kuwi. Aku mau apa jenenge, Dek? Lewat kono kuwi ngelilingi desa. Loh, ing desa tak apa jenenge kuwi? Byakunane kok rame ngono lho. Nek aku lapok kok tinggal to, Kang Mas. Aku ora ninggal. Engko nek yen to mengko Wes gak cinta karo aku. ora enak to ora tak. Aku cinta. Nah, kok tinggal aku enggak. Aku cinta. Aku cinta. Aku jono ngene. Wah, opot. Aku gulung tuwa. Aja ngarep ya. Iki golongane tak jak rasa iki. Wis, ora iso. Mas Ijol.
gurung tuwa kok amene dijalne karo kanjak iki lho. Salah aku mau tinggal. Ora jek. Kudune iki nek Karo aku sing ayu, karo aku sing denok dempler. Kowe nek tak bagian dika kaya ngono kuwi jam. Atiku sing ning jero iki mak keluntuk. Lah wong kowe iki garwaku sing tak tresnani ya Jaje. Aku iki duwe garwa kaya sliramu iki muga-muga dadi kaki-kaki lan ninen-ninen. Donya temen Ayo lur, dilek lur. Lur. Semangat lur. Jos. Mau kok jare sampeyan nek rame-rame Jempur, kene ngopo jempur. to Mas gabungan kono Mas. Bijak aku songo ki salir siji ning Nalendra kuwi kudu Bijak songo. sing intine weruh kuwi Bijak songo burau. aku kudu njajah desa Milampori ana ing dusun-dusun jajal tak tekoni le kuwi kok rame-rame enek apa anu le kuwi enek wong bakul cilok ngono wong arek cilik kok nah aku dolan ketemu karo wong tua Budhe nggih Mas wonten apa lah rame-rame kuwi wonten apa anu Mas kuwi serawetan bersih desa jenenge enek apa sebelah Sebelah bakungan. lah aku krungu ceritaku ini Dek nang taun ana ing desa bakungan kene mesti dianake lah wong iki rutinan kok selametan adat Kan aku kok lagi ilmu arah iki ya Mas. Aku ora tau mau jak rene. Sesuk aku tak rene dhewe ae. aja kowe nek dolan ning bakungan entek cucuk pitik Kak lanceng kene lho ganteng-ganteng. Ya Bu ya. tak sawane dulu ayo tak sawane Joto, aku dhewe yo penak asik lah. Ngene. Ana ing selamatan desa iki dianake ropian-ropian. Sing isine ana tari-tarian. Wapi lah wi Mas tariane. Lah wong desa Banyuwangi kuwi wis apa? Wis terkenal kumandang ana ing desa kutha lan negara liya. Apa meneh desa Apa meneh bakungan Mas? kene? Bakungan kene iki tak critani sampean. Terus pundi? Arek bakungan kuwi lahir trot ngono kuwi wis iso nari. Ora percaya sampean sesuk nek enek wong meteng deloken. Lahir trot ngono lak iso nari kabeh. Oh, berarti nek aku pengen duwe anak sing pinter nari. Ayo arep entuk wong bakungan. Heeh. Tak kesep kene. Tenang. Bakungan kuwi desa seni. Ya desa adat. Lho adate bakungan kuwi kental lho, Dek. Ayo berita Apa tentang wae to, Banyuwangi. Terima kasih ya untuk Anak Heri ya. tari. Enek sing nyanyi, Enek sing nyanyi. enek sing nabuh. Enek sing nabung. Iki kan termasuk orang Sampai jam 10. Soalnya jam 10 kok mulai. Lah wong iki nek iki. Tapi rare iki ora tau nang anu iki. Oh, anake tukang suwuk wi. Lah iya iki. Lah, Iku pelaku loh. bakungan Wetane kuwi masjid, sebelah masjid. apa jenenge? Wetane masjid. Senine ku bejan. Jalan Barong. Iki nang Salah jalan sijine mau. Prabu Loro ya. Apa kuwi? Enek Tempat sebelah. wisatane iki nang Prabu Loro. Gitu. Enek Marsa. Ono Marsan. Jajal saiki sing didelok apa meneh? Ayo, Sing kembang kae lho, kembang apa to, Mas? ayo, kembang apa ayo? Kembang apa to kae? Sing disunduki ngono kan lho, Iku Mas. jenenge kembang kantil. Kembang kantil. Kasebut kantil kenongo sing isine Bapak Sabar Haryanto ku sing mandekane ana ing bakungan kene menciptakan tari kantil kenongo sing isine kantil kenongo rikala jaman semono kuwi ritual sebelah kuwi Heeh. kan biasane nek to Ya kembang kembang sing sing disunduki disunduk ngono. nggih Nggih, iku didol didol. dikekne didol Nggih. nggih Nggih. lah kuwi digarap karo Bapak Sabar Haryanto didadekno tari